sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Sri. Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarap wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kalau katuran pinara wonten panggungan. Bu Care, sekalian, nggih. Monggo Bu Care, kalian Bu Sri sekalian. Monggo, minggah wonten pepanggungan, sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Nah, alang-alang mawon, Bu. Tok. Wah, niku Nah, Bu Sri Waras. Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan tengandhap keco. Nggih, monggo Bu. Katuran napa? Panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Tepani kalian. Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Oh. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh monggo Aku nyun nggih. tulung. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aji janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Cedak. Dung pempek, dung pempek. Trak. Suarane. Trak. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oke. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Bujarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Buengar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sambi. Amin. Terima kasih kepada Pak Kades dan serta perangkat desanya dan ibu kesenam-kesenam. Senam Lansia, Buengar, Bujarwo, Buajang Mustafa Fahri. Oke. Oke.
Dino minggu sesamiku Ya. Matur nuwun. Sami dalam swanten mugi padalah matur Nggih, Bu. Luar biasa. Lenggah-lenggah, Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso. Oh, yo enak. So enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik kare. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yu Limbo. Amin. Amin. Jangga wong donga. Donga kok amin. Tembang. Oh, Lembang. nggih. Monggo. Niku wau wonten napa Mas pamundhete? Liwung. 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 Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben beda Oke. nuansane. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Godho ati rinten siang dalu inaraban jiwareka ngedang rasa tumetesing kalbu lir
lanjut. Sadepan kita ratu merenges liramu kadang ing sisihku mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dik Sinta. Mas Victor mau ditutuk neneng nggon goro-goro ya Mas. Pelok larase. Duk, piye iki critane sih dawa Wahyu Senopati request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji karepen ora kena dukane ingkang sinuwun ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Sing dupaku melon mangambar selaning krana